Sito asik sembah nuwun Mas Joko. Langgamipun Mbak Dian Munasiro karo nggih jumeneng cobi Mas Edi. Rebabipun diimbo kaya biola. Aku repot bari ngedum amplop basa saiki sik ora. Monggo Mas, mumpung nika Mas Mun mboten enten. Iya. Hubungannya apa kok ya ora? Wah, nggih. Jenenge bocah apik malah dikenalne karo gamelan sejak dini ngono. Anggere Arka putrane Pak Heru karo anakku. Wah wis kaya pisan. Ayo. Dene ning karangannya dalan untuk kamar berasi. Ora nonton wayang do turu kabeh. Iya. Nanti rangkungnya anggar digugat. Iya, ben kesel. Heeh. Yo dadi nek sampeyan bisa ngono kono melu bapak ya jinane. Anu Pak, jeneng menika jeneng pentas. Aka. Wih, nah dalah. Terus pentas terpisan. Ora dhek dapo apa? Nari Cina. Wah, lho, apa yang menari Cina? Cina iki lagune piye? Nari kok nyanyi. Nari. Kok ora diajari Jawa sih langsung Cina iki lho. Fuji ngono lho. Mboten sanes. Nggih. Wameng sing sangsani
si sang-sang ngoten-ngoten. Si sang-sang. Oke, si sang-sang. Nanti to pentasine sekolah. Anu, Golden Resto. Oh, alah. Nanti kok engko aku belum tahu. Golden Resto. Aku jenenge apa jenenge? Novel kicen jenenge Cakali ngono. Ora tahu kalau dijak bojo. Aku gak jaran aku WA aku. Ono asih ra udut. Ayo. Coba. Mungkin to dumateng Mbak Dian Munasiroh. Kodang kuning akeh sing ngersakake iki klebu Bapak Latif Sugiono lan liya-liyane. Sing nembang sapa? Coba Mbak